Makakek, gerak. Yo, makakek. Lah ya rada ampune no. Makakek. Ki ora guyon, matamu guyon iki bener-bener latihan. Wes, makakek. Tangane ngene. Loro pisan. Papetne pinggul. Nah, terus engko ngek. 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 Ayo. Yo, ngene. Ora usah ngek ngomong ini. Boyo ya jendeng kulo ndoro. Lah, kenceng, boyo kenceng. Terus ngene. Ojo ngomong, ya Allah, deler lho. Yang yuk. 1. Boleh enggak deler lo, Kong. 2. 1. Terus, yuk. Terus, 1. Yuk koyo. Boyoke rada gegerendang, yo. Nah, yo. Mudhun. 1 mudhun iki rada bokonge ndoro. Bokonge rada ndek. Ora gegere, bokonge yang dindek kan. Bokong, bokong, ora kok awake. Bokong. Ayo bokong. Bokong, nah ndek neh, bokong, ngadeg. Munggah. Mudhun. Mudhun neh. Munggah neh. Lah terus rada ndek neh. Munggah neh, terus wangku terus yo. Maksud manget ya. Oh, lu putih ngocor apa kuwi? Makrut ngono. Kuwi rasane pitet dibuka ini makrut.